Lah iki lho, Kong, sing tak maksud iku, Kong. Gedang sing iki lak gak subur lho iki lho. Oh, iki ta. Heeh. Halo, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banu karo Pak B, Lur. Iki Pak B kita jaluki tolong. Wong iki mah dandan-dandan. Tak gweret mbek aku tak jaluki tolong. Tak kon ngethok gedang iki, Lur. Iki gedang iki uwo tapi gedang iki ora subur. Gorong entek montong iki wis kisut-kisut kae. Dadine iki tak kon ngethok ae wite nang terus dimasak jerone ngono ae, Lur. Sing kae subur lemu-lemu, sing ngarepan kae subur. Iki subur lah, iki mbok kok ora subur ngono lho. Wis ayo dijangan ae. Ora subur dijangan wite. Heeh, Kong wis ngono ae. Iki ki yakno ngangklik balang iki lho, Kong. Iya, kurang urukan. Rondo gereng dipeatine wae, Lur ya. Wis kok nang ketokan, Kong. Ketok ya? Heeh. Ditampani ta gak iku ngarepe, Kong? Wis Kong ambil pesumu dekekan, Kong. Ditinggal nampani, Kong. Langsung nang pundak. Sik Kong. Iki kita bacoke sik, Kong. Iki dijangan nak ya enak wae iki, Bu. Ya iki sik urung ana isine, Kong. Wong sik ngono. Nek kembange enak, Kong. Tak gapyuk ya. Tak bedelane. Wis. Nah, iki lho, Bu. Iya kengangkliken niku ya, Kong. Mergane kurang lemah kuwi. Iki tak jokok sing bongkoke, Lur, dige sayur, Lur. Lho, iki di nganukno Pak B diketokke, nang iki ayo digowonan isore wit jambu kono kae lho, diotel-otel, Kong. Wis, Kong, yakno Kong jongkrokke. Nah, wis. Lho, ampuh tenan, Lur. Wis, abot ya, Kong. Wah, lumayan. Jangan di kayak kono, Kong, nisor jambu, Kong. Iya. Iki berarti sing kene iki serakate ya, Kong? Ya, atik ya kena. Ya. Diotel-otel nang kene iya, Kong. Kene, Kong. Lah, wis, Kong. Iki lho, ono mbang gedange. Dikatutke sisan pamen ya. Ora apa-apa ya enak iki. Soale iki gedang kepok, Lur. Lho. Nah, wis ngono, Kong. Jare, Kong. Tutukno wis penggaweane sampean. Tinggal nutukne penggawean ya. Tak otel-otelane dhewe. Wis iso ya, Lur. Ya pokoke sambyuk ngono iso kok ya. Nek gurung ambyuk ora kuat le gotong. Wis iki diklontoki nang kene iki ae, Lur. Pokoke nek wis ambyuk ngene iki wis gampang, Lur. Nek ngethoki lho sing kangelan. Soale abot le gotong. Ku mang njaluk tolong Pak B ku mang. Gak ono pagak pangling mbek Banu Lur. Aja ngono ta, Men. Iki lho, Lur, saking dene Bandung iki oleh endosan. Oleh endosan dadi Bandung kudu koyo ngene iki kudu. Anggit sampean. Lho, wis ora apa-apa tambah ayu ta gak, ya. Engko nek Bandung ki ayu ki lak yo sampean melok seneng lho. Walah rek Bandungku ayu saiki ngono. Ya ngono ku Lur, karang yo apa maneh ya Lur yo. Tuntutan awake dhewe iki tuntutan, kongkon kondean ya kondean, kongkon semotingan ya semotingan, ngono kuwi lho. Nah. Oh, enak ngene lho. Kan iki sik jero mbek tengah men yo. Sik atuh sik kan. Lah iya. Wis Lur, iki sakmene iki ya. Sakmono gedene mau, sakmene tok sing dikanggokno. Lho. Iki karek iki. Lho, karek iki nih. Wis Lur, wis mari. Lho. Ayo saiki bali. Lho. Tak mau pisan. Wis ngalang-alangi mbelah sapi. Lho nah. Lho, sakmene akeh ngut jangan gayo sak kuali bek. Wis ayo nang ngene dapur kraton. Nah, wis Lur iki didekek kene dhisik. Lho, saiki tak tinggal nang dhuwur kono kae. Nek njukuk bekakas munggah saiki nang dhuwur kono kae lho ya. Wis kare dadi. Wis kate dadi karek ngekeki lawang ambek undak-undakan mbek mlester ngarep undak-undakan sono munggahe, tapi sing medhon isih gurung. Yo ayo mel aku. Lho, karek iki ne Lur sing gurung dibenak iku.
Medun rene iki sampai tekan nggone kono gurung dibenahi. Nek undak-undakan iki wis kena dipeneki. Raketan gocekane sik gorong ya pelan-pelan. Yah, Jan. Lah iki lho Lur, wis kaya ngene to. Iki nggone bekakas golongane kuali, cowek, tutup kuali iki nek pinggir kene. Lah iki sing golongane sing aluminium ngene iki, ana baskom, ana tetek bengek, ana toples, ana sembarang dinga, iki ana wadah kerupuk, ana wadah jumbo. Alah wis nek kene iki kabeh wis alhamdulillah. Wes aman rapi, udan yo ora bingung kudanan. Iki wingi karang lawange menyusul Lur, wingi iki delek gedhek sing tunggal ngarep kono kuwi menyan kobare ora ono, dadi iki sik pesen. Iki Pak B iki sik benakno ngene ne. Apa sosorane ngene iki yo Kang Men yo. Ben gak nampes nek kena udan. Dadi iki sik kurang enak lho Lur, maksud iki golekane gampang. Golekane gampang. Aran juga apa kuali lho, matane langsung tertuju nang gone kuali. Wis gak bingung-bingung obra-obra ngene lho. Dadi awak dhewe saiki kan butuh kuali digawe nggodhog kae mau karo gigonjangan wis iki siji ki wis cukup. Nah, wis Lur iki kayakane wis mari lho. Wis cukup kabeh iki nggo digawe nguyah iwak, digawe ngulek bumbu, digawe wadah iwak. Lah kualine genjangan. Emang ngono nggowo, Men? Yo kira-kira siki. Iki ta? Yo, wis ayo Lur medun Lur. Wis Lur, karek njuguk kayune. Blarak iki rasakake Lur siji ae. Lho. Iki kok kayune kok lurus-lurus apik-apik iki kayu kethokan opo ya? Lho, ceblok kabeh nang mburi kae. Alah, wis iki Men, wis iki ae kayune. Karang gede-gede. Lho, wis cukup Lur. Engko nek kurang gampang. Wis Lur, ayo ndang dimulai eksekusi Lur. Wis iki bumbune tak ramute dhisik ya Lur ya. Soale engko nek bumbune ngramute keri ketayalan. Iki dadi engko mari nggodhog iki langsung karek bumbune nyegur. Iki bumbune bandung gawe brambang bawang, ketumbar, kemiri, kencur, laos, godhong jeruk wis ngono. Kemiri ya. Engko tak dekek nang deskripsi Lur. Kalau Lur Mbak Nuri Lur, suarane wis takut metu sithik-sithik. Wingi mulai aku ngrasakne iku ya apa ya melok pegel nang ngene tenggorokan iki. Kae lho wis entek obat opo ae sembarang dinga kae iki. Wis sampe kencur-kencur kuwi lho entek sampe nang ketenjangan golek kencur gak nemu. Kae dikremusi cak kae. Wis mari ya iki wis lembut Lur, wis ora nemen-nemen lembute ya ora apa-apa ya. Wong dipangan dhewe kok ya ora nang gone wong ndegawe. Wes mari kene ayo melok aku bedet iwak. Aku metu ki iwak Lur. Iwak iku mbuh iwak apa sih ku mang jenenge aku ki yo lali men iwak apa ki mang ki. Jenenge ki lucu. Iwak pelangi. Iwak pelangi. Pelangi. Heeh. Oh, iwak pelangi Lur iku mau ki Lur. Ya tak dudukno sampean yo iwak iki lucu. Ndase iki cangkeme kok manuk betet ngono iki lho. Tak bedetane sithik. Lho iki lho Lur. Iki sing jenenge iwak pelangi. Lho, lho entah. Irunge kok mbangir ngene lho, Mak. Aku tuku loro iki mau. Lho. Ini engko nanti goreng ngono lho. Meneh rantek gorengane ya dibali. Meneh nek bali sik ana ya meneh diumbah dicemur ngono lho Lur. Nah, wis ngene Lur ya. Nah, wis Lur, ayo diumbah. Ngene lah enak Lur, ngumbah iku nang kene iki. Lho. Banyune ki yo bablas kena nyirami tanduran. Nah, wis. Ayo Lur. Wis Lur, wis mari lembetet iwak, wis mari wis resik kabeh. Iku mang mari atet-atet iwak kok amis kabeh. Wis langsung tak tinggal lados. Lah ya apa? Wong sisike mecitat nang klambi kabeh. Ngene lak wis njuk seger. Wis saiki aku tak daden geni dhisik nggodhog gedebok iki.
Nah, wis aku alhamdulillah lur iki wis seneng temenan aku sisa ngonten iki lur. Wingi mula kepikiran aku iki. Jan kok seduh ngono lho nek gurung iso ngonten Ngonten iku. iku sedih anjene. Iya, kayak kepikiran kayak ya apa ya rasane iki halah buweban seru. Wis lur iki tak tinggal ngrajangi iki. Ora tak jangan kabeh lur ya kakean sakmunake ya lur ya. Meni maneh. Sing tak jangan Bang Gedange karo tengahe atine gedang iki lho. Atine jebok. Dirajangi ngene lho rek. Wis lur wis rampung le ngerajangi. Saiki tak umbane ya iki sayur-sayurane. Ono kacang panjang bareng-bareng. Iya dicampuri kacang panjang. Cek gak putih blejeng ngene iki men. Ya lur ya. Ono ijo-ijone lek ayu ya lur ya. Oh Kang men iki anjene. Duh lah kon kok mencolot ae. Iki isu titik ngene ya lur ya. Ditang bawane. Ngene iki kok dadi akeh lur, wis cukup digawe meneh barang. Iki Bang Gedange sik lur sing dilebokno ya. Bang Gedange iki sediluk tok ngene lur nang dintas lur. Iki jenenge dialup-alupi. Lho. Saiki gedeboke iki lur. Jawa gurno. Iki aku masak dhewe lho, iki Mbak Ija iki lagi nang omahe Mas Bam, ambek Mbak Revan kok kono. Mbok gawe piscuk koyo iku mau. Iki Mbak Nuri ya repot, dadine ya wis ijen-ijen iki. Nah, wis lho iki dintas lur gedeboke mik kok dilap-lupi ngono ki lho, cek ra sepet. Wis lur iku mau banyune diguak lur, saiki ganti banyu, digawe jangane. Wes ngene iki wae. Kok seger. Wis ngene lur bumbune langsung dilebokno ngene, gak usah digongso. Lodeh putihan berarti ya, Pak? Iki lodeh putihan, cek sewedep dan seger, gak mblenek ngono lho, Rek. Duh. Wis dinteni iki cek mateng dhisik bumbune engko baru jangan-jangane dilebokno. Masakan iki gampang lur, tak-tak ngono lho, karena masakan jadul yo. Dadine ya wis angger prung rampung ngono kuwi. Tapi yo sedap lho. Ambune wis wedep. Kacang karo dongsone dilebokno lur. Kae malah wis mateng lho, karek iki nitok sing mentah. Lho. Saiki tak persani santene. Lho. Suwanten iki ndok kene kambil karek nyengget ae lur lho. Klopo siji nang gonjangan sak kuali beres. Wis iki kacange wis mateng lur, saiki kembang gedange dilebokno. Tak gedeboke bareng berarti. Iya, wis babar pisan men. Lho ngene iki men. Iku dieseng gak kene apa nong? Dieseng kenek, digule kenek, dilodeh kenek, arek nek gelem dibening kae yo kenek. Enak Bang Gedang iki temenan lur. Tapi yo gak sembarang Bang Gedang. Deboke maksude. Gedeboke yo kenek, kembang gedang iki yo kenek kembang gedang iki nek kembang gedang iso dibothok, iso diurap, iso dipecel, iso dilodeh, iso dioseng. Diomongi sembarang masih gedeboke yo ngono. Sampeyan lodeh yo enak, sampeyan oseng yo enak pokoke. Tapi yo sing kepok gak angger sembarang gedang yo. Nek sembarang gedang kok sepet. Kadang iki dadi biru ngono kae lho nek dimasak ki rasa putih. Sing biru gedangnya apa wonge? Ah sing biru wonge iki kurang duwe. Kang men ku entos ae kok. Biru wonge berarti kan keracunan. Iki santene jegur ya lur. Tuh. Wis. Dadi sak kuali to. Lho, men delok tane ana kacange, ana sone. Dadi ijo putih ayu ngene iki lho, men. Lho. Wis lur, ngene tok to wis mateng karek mikir ngenteni santen ngup tok ae lho. Karang jangane mangkan wis mateng lur, wis digodhoki kabeh yo. Wis mateng to iki? Wis mateng, mari ngene karek dintas lur. Goreng iwak. Goreng iwak, goreng tempe ya lur yo. Bismillahirrahmanirrahim. Wis saiki tempene digoreng. Ngene adem-adem mangan tempe jangan lodeh lho. Enak.
Ngono ku tempe anget-anget ambek sambal bawang ya enak. Bu, ya saking enake anget-anget tempe ngene iki mari digoreng utawa dikukus terus disambel bawang. Oh, enak, Lur. Dipangan ambek sego anget-anget utawa ambek apa sego tiwul kae lho. Wah, enak. Ini iki men, iki wis ngentekno sego. Lho. Lur, tempene wis mateng, saiki garek iwake yo. Lho. Ngene iki sampean penyet ngono ya enak lho rek ngene iki. Karek nyambel rek iki San. Iya, wis mateng lho, wis kabeh to, goreng iwak iki rampung nyambel wis ayo melok mangan. Wis lho iki lak karek goreng iwak tok mbek nyambel lah. Dadine iki aku saiki tak sambine ngombe nodon dhisik lur. Nah, dadi awake dhewe iki cekno tenang, ora kepikiran mangan sak mangan iku ora kuwatir ngono lho ya. Samane seling to nek tumbas yo nek tuku iki nang gone official store Nodem sing ono logone mall iku. Nek gak ngono nang gone apotek Jawa Timur, nek linge Bandung yo ono. Wis ngono kuwi nang selalu sedia ngene iki lho, cek awake dhewe gak kepikiran ngono lho rek nek mangan sak mangan iku yo. Dadi gak melonjak. Sing kuwatire iku engko mangan wis kadung enak iku moro-moro gula darah melonjak. Ngono sing dikuwatiri ngono iku rek. Nek wis ngombe ngene kan aman. Ya oleh mangan sembarang ning ya aja sak piring dintekno dhewe, aku ya dibagei. Wis mari ki ayo mangan men, mangan men. Iki sambal terasi, sambal tomat. Wono sing ngarani sambal tomat, sing ngarani sambal terasi. Nek aku nek terasine ya sambal terasi ngono lho, iki terasine. Nah, dek kono pisanan, Nduk. Iki lawon tak jukuke. Lur. Toh, iwake delok mlenuk-mlenuk daginge lemu-lemu jan wis salah. Akung, ayo, Kung. Sambele. Wis ayo Lur, gek nang Madang. Lah. Selak kesuwen Lur. Selak luwe ya, Kung. Selak kemecer jare. Samene, Kung. Iya. Kemecer sambel itu. Iya, kemecer aku ngono ora kegi ambek sambel jangane jare. Lho. Sendokan aku. Sendokan. Yo. Kemebul jare. Iwak Lur, tempene. Ya, Kung. Terima kasih. Gak ada sambel ta? Sambel gak ada. Iki Bandung Lur. Jangane. Lho, kembang gedang, atine gedebok pisang karo godhong sok kacang. Lho, enake ta lah. Iki lodeh Sambele. Iya. Iwake Lur, iki tempene. Monggo. Jan. Monggo dulur. Ya iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aku sampe kemlecer. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Lur. Seger ya Bandung. Gak mau seger banget. Sambel barang wis jan. Jare aku jangane koyo jangan bung Lur. Iya Kung ya. Terus koyo jangan bung iki. Kaya pondok rumangsaku. Iya hampir Kaya sama. pondok. Pondok jangan bung, gedebok pisang iki enak anjene. Sambel enak to? Nyuwalut pokoke rasane iki no. Pas. Ngene lho Lur, mangan iku Lur, jangan iki dicampur ambek sambel ngene iki. Dadine rasane nikmatnya iku kerasa. Mbak Nu. Salah apa sih nih? Lombok. Alhamdulillah rabbil alamin Lur. Halah suweger tenan. Wis iki aku Masih cek di apa jenenge cek dientekke dhisik. Awak dhewe ayo pamit yo Mbak Nuri yo. Heeh, selak kate buah.
kate kondangan jarene. Wis iso ngomong to wisan. Sedikit. Lho, tapi wis ketok suarane lho, nek wingi lak gak krungu blas. Mesake rasane iki nek tenggorokan melu abot. Ya wis ngono wae dulur ya, donga dinonga wae dulur, tak dongan ana ndi wae nggone, mugi-mugi sedaya keparingan sekar kuwarasan adoplaine barek rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.